pacaran gue kan udah ngasuh, gue tenang lah. Kayak pacaran malah kau ngasuh, ya mau ya susah. Coba ada Allah yang mengatur. Ya apa gue? Kok ngasuh? Pelitiran aja, tinggi. Anut, anut gue sengaja. Tinggi ngono sing bekas cewek-cewek lho, nak dhewe iki nak jomblo to ora nang sing gandeng. Saliyane wong betekel polisi rono-rono barang ge. Aku ki bingung lho. Aku lagi goleki sing lagune saiki viral ki opo ya? Apa to sing lagune Elen tebus segur nang kalen. Iki apa sih judulnya? Aku ora mudeng ya. Judulnya kok opo? Mlebune nang ndi? Nang Facebook? Ya mlebu nang kos. Nang kos. Waduh, kos iki sing ora mantuk. Oh, sing judulnya piye sih? Elen debus kae. Wah, bingung aku iki. Elen debus. Wis. Golek dhisik sing mapan, sing matuk. Aku kan wingi golek lho padahal aku nek krungu wong-wong rek. Elen debus ngono ya matuk lagune matuk banget lho. Iya, Cek. Aku kan duwe aku ki jenenge. Lagune opo? Jajal setel ono ora? Jajal setel. Opo iki ya, Jal? Duh, mencet rimbi gitu kan galeri barang. Kurang masuk. Paketanmu entek lele. Bareng gua iki. Matuk bari kopine ro ngono iki. Matuke ngene iki ya. Iya, Yong. Ini hari mendengarkan musik saja ini udah mantul. Aku mau ngurang mantanmu. Nanti. Kabro gak ro nang kono kamu kok. Omong piye karo awakmu mau? Wis nak diputusake ke gedon karo kowe. See me trolling, they hating, Tapi bahan.